pun rombake samudra Woi ya sedang bidaku moro berdiberi
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh pramiyarsa monggo sinarang ingkang sageta pinarong latrang slendrongan laras slendro padete manyura amiwiti baksan kleongan sinenggaan nodwirama wasise ingkang abaksa kados luwes saya marake lalewane kami lakone karya sesem kang tumingal hae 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 oh oh hae hae yo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh pramiyarsa monggo pinara ingkang sageta pinarong latrang kleongan laras sedrom padete manyura amiwiti baksan kleongan sinenggaan nodwirama wasise ingkang abaksa kados luwes saya marake lalewane kang milakone karya sesem kang tumingal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh pramiyarsa monggo pinara ingkang sageta wasise ingkang abaksa kados luwes saya marake lalewane kang milakone karya sesem tumingal pinarong latrang kleongan laras slendro padete manyura amiwiti baksan kleongan sinenggaan nodwirama so yolo
wabarakatuh sugeng rawuh pramiyarsa monggo pinarak ingkang saketa Karo mantra kleya laras setro kasate panjura ame wite baksa kleya pitakaan romo wasise ingkang abeksa kados luwes kaya marahati lelewane kang milakoni karya sengsem kang tumina Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sugeng rawuh pramiyarsa monggo pinarak ingkang sadaya karo lantrang leokan laras setro kandhate manjura ame wite baksa leokan sinagaan romo wasise ingkang abeksa kados luwes saya marake lelewane kang milakoni karya sengsem kang tumina Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sugeng rawuh pramiyarsa monggo pinarak ingkang sadaya pinarak lantrang leokan karo kandhate manjura ame wite baksa leokan wasise ingkang abeksa kados luwes kaya marake lelewane kang milakoni karya sengsem kang tumina Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sugeng rawuh pramiyarsa monggo pinarak ingkang saketa
iso royo royo tak singkut pantenan kowe yo wae putra angon penekno limbe kowe lo nyolo nyopenekno kanggo kato dondo tiro kowe yo wae tiro komplit terbacawe pinggir nyunatana rumatana kanggo sepo mengkosore wong sembar bulane mumpung sembar kalangane yo surah oh surah Yo
Jalanku ada 5 der. Jeblok orang itu kok jeblok, Mbak? Wah, lak tenan ra. Jeblok to, tak ke Bali masih jeblok Gosek Mbak Nia sabar. Aduh, marai boyoke lho, mak ceklek ngono aduh. Aduh, langsung ngabruk. Piye? Peteng kok piye? Oke. Wis jatahe ra melu, Mbak. Ki jatahe ki ngedumi degan kok dikabruk. Yes, Jan. Ya. Oh. Yo. Ora ono sing ngarep Mbah kita. Ya. Iya. Yo. Wah, penake. Dawa tenan. Nah, apa nih? Iya Mas pisan. Mau maju sakit dundurke. Ya. Ya. Yo. Aduh, Nak. Heeh, mantep dawa. Heeh. Apa nih sik dawa? Sik dawa apa nih? Oh, pendunge. Oh, pendunge. Oke. Ya. Ya. Baili dipadasi Baili. Oh.
Kayak leren Mbah Ili. Ndak dadi ngono. Dadi kaya mau sakne. Ajeng daharian nih, lemangannya mangke nih. Yo, ayo tayo. Yo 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 yo. Matur nuwun nggih niki sedang napa? Mbak Nia senengane kembang. ngene sik paitan lho. Kok sing enak. Oh sambatan sare Mbak kita. Ngono tak lek sambatane dinae sik paitan ngene iki. Biar golek nggih sing legi. Heeh. Oh ngono. Wong kuwi komplit. Ya bener deh Mbak kita. Dinae sing legi ya gula jawane. Ya bener nggih, leres. Yo iki legi. Ya, kok tak nggone gawe ngono jeneng. Sakara desa. Sakara desa nyawa. Gunung desa. Dadi raja. Gajah mangga
Mbak. Tak kira sing suwe pikiran. Oh iki. Saya aku melu dadi nih. Sekarang bisa. Yo yo. Yo yo. Gunung bisa. Yo, setengah lakukan samping gunung bareng sampun. Bekso Satrio Muda. Sesarian kalian WM Audio Sound System. Hah? Heeh. Iki ana panyuwunan ora swasimbah-simbah ya. Kayak diadisi. Kok sing siji kek ngedum semongko. Heeh. Iki sindene ya purun. Iki digendong. Heeh. Sing ulang tahun digendong. Nggih. Heeh. Apa nangis ya, Nek ya? Ben gelis gede. Kaniter gedang. Heeh. Kon ngeseni sing mburi entek banyune. Dikasih tombol kangen. Tombol kangen bersama Bekso Satrio Muda. WM Audio Sound. Yo lo lo lo. Asik. Asik. Ora lali. Desa
saiki ketemu Sapa penajan tetanggangan karo aku dadi sapa kangenku kangenmu bali eling nalika iku yo yo adik gelang anting ali-ali sak dolan kanggo nombong kangen iki rasa satripe durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari yo yo Satria muda tonggo kangen WM Mario Sound System ada Mbak Lia ada Pak Kita yo yo Mbak Lia yo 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 Opo wis lali irengku yo Jasa mumpung saiki ketemu aku tekan tetanggangan karo aku hati sapa akan aku kangenmu saling elek nalika iku adik gelang anting ali-ali sandulan kanggo tombong kangen iki prasa sakimpi durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari rasa sakimpi durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari yo yo tiga mundur apa
sakoyo pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasaja anandar branti Asriyone datang gaito kang renoso kadange pribadi Wiratmaya kota ira Doro lawe adipati tunggal Yo, Katresnane Wiratmaya denapite Senajan wekasaniro kabeh meno alapun negara Wiratmaya putra sira ora lawe adipati tunggal Katresnane Wiratmaya dinapike senajan wekasaniro kabeh meno alapun negara yuk oh ha oh ya ayo iya adalah hae
Ya. Ya. Oh, eh oh, eh oh, eh oh, eh oh, eh oh. So, ayo. Yo yo. Ya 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 ya. Ayo mantuk bayo. Iya. Yo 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 yo. Mantuk yuk bayo. Apa enggak? Ora. Iki cek kon ngono kuwi cek. Lah wis ngono kok cek cilik mingan. Cek gede gak ono apa? Omah mak Iki nek sing dawa. lho ngopo? Ngomong atas e. Atas. Iki kuwi nek sing gedhe tenan wis. Heeh. Waduh iki omarem, iki alus sur nyereti kok ngene iki. Kaya maine tangga. Ora ya. Sarene kaya omonganmu yo nyereti. Aku alus terus, Mbak. Lah iki dadak digodhog kok. Oh iya. Awur gek pisan kok. Sesuk diajakne ya. Ula. Lho ya. Ya iki arep ngopo iki? Iki lek kok ngene iki ula. Iki ula apa lek kok ngene iki? Heeh. Iki. Buntek lek. Buntek. Yo Mas nyone ula. Ya dipinangan iya. Ula. Aduh, hae. Ayo. Oh, ya. Sampai bawah, yo. Ketemu ulo gede torgawa bulane nyokot ngejempol sikilku sawise nyokot bulane turu mau bangkit mimpi ketemu ulang gede torgawa ulane nyokot jempol sikilku sakwise nyokot ulane mlayu
Ya Bali, Bali, Bali. Oh, ya. Yuk, yuk, yuk. H-O, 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 H-O. B-O, Oh, yo. Ayo.
Yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk, yuk. Hop. Wah, ya. Wah. Wah. Yuk, yuk, yuk. Ya, ya, ya. Yuk, yuk, yuk. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya.
yuk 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 yuk.
kawula sak dermo nglampahi eman benjang diko yang to nanti digawe kudewa apa kula pendenilo yang to nanti ombi sia-sia
Wah, iya. Iki arep bali ora iki. Hae, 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 hae. Iya.